pirang-pirang saya sing sebelah panggung budi tasih semangat sedan tasih semangat lan uga matur nuwun tenan kok sapu kawate bali desa kelurahan Kulpan ora kuwe jajan mie yang baksoe masalahnya aku. Astagfirullah, maafkan aku. Sumilah pedhot ing negara Wirata. Malah kaya ngene walesku karo kowe Putra Dewa aku njaluk pangapunten. Aduh yang mboten dados menapa